Kabudayan Jawi campur sari yakti wis dumadi uri kabudayan Jawi. Sari yakti wis dumadi uri kabudayan Jawi campur sari yakti wis dumadi uri kabudayan Jawi. Siyoga yo makarya karya ning praja ore Kertaharja. Siapa yo makarya karya ning praja ore Kertaharja.
Campur Sari Gunung Kidul. Ayo, sida apa ora? Semoyo mas, aku mangko gelo saben dino, aku tansah ngenteni. Ojo ojo, sliramu njur balik janji. Adik nyebar godhong korone, sabar sawatarane, kowe cah manis. Susu akeh wis mesti kleru, sabar dhisik dik, aku ra bakal mlayu. Sabar to, sabar ya. Bangga cipir mas, kembange koro. Ojo kuwatir dik, aku ra neko-neko. Ning Magelang mas, jalani jajane. Ojo semelan, tak jamin mesti dagose. Ada Magelang mas, kemulan sarung. Wis kadung gelem dik, ra usah bingung-bingung. Menyang pasar mas, kok ora ketuku. Ati ra sabar, kepengin gage ketemu. Sabar to dik, aku sayang. Enak dik, sajose. Campur Sari Indonesia. Mas mas, sito apa orang mas? Cobi semoyo mas, aku mangko gelo saben dino, aku tansah ngenteni. Ojo ojo, sliramu njur balik janji. Adik nyebar godhong korone, sabar sawatarane, kowe cah manis. Wong kesusu akeh wis mesti kleru, sabar dhisik dik, aku ra bakal mlayu. Bangga cipir mas, kembange koro. Ojo kuwatir dik, aku ra neko-neko. Ning
Becak Solo. Lagunipun Pak Mantos. Oke. Terakhir. Becak Solo. Aku pengen nembang-nembang lama awan ini. Becak Solo mlakune alon prasaja Koyok. sing nyopir sopan santun tata krama kencotane kadek mantep ora ngersula tumpakane ora nyuwara menehake rasa Tenane lho Mas. Becak Solo rino bengi datan kembang wirawiri golek penumpang upaya-upa ora ninggalke peraturan sing wis ana Becak Solo nyototan gawe kuciwa Iya Mas. ya ta Pak becak kula manterke ten bunderan. bunderane wonten sisih pundi tenayu Niku ketok melok-melok bunderane. Niko ngoten bunderayan Banjarsari Pak becak kula numpak bola-bali. Ya. Ndika purun Iya. kula bayar kalih niki. Buron bawon angger kula mboten rugi Mboten. nyopir becak rino mengi golek rejeki Iya, enak to enak. iki ngelingi kendangane Pak Makno biyen Becak Solo mlakune alon prasaja sing nyopir sopan santun tata krama kencotane kadek mantep ora ngersula tumpakane ora nyuwara menehake rasa Becak Solo rino wengi datan kembang wirawiri golek penumpang upaya-upa ora ninggalke peraturan sing wis ana Becak Solo nyototan gawe kuciwa Pak becak kula manterke ten bunderan. bunderane wonten sisih pundi tenayu Niku ketok melok-melok bunderane. Niko ngoten bunderayan Banjarsari Pak becak kula numpak bola-bali. Nika purun kula bayar kalih niki. Buron mawon angger kula mboten rugi nyopir becak rino wengi golek rejeki
Anjasmara Ari Mami Pati ayu nanging pikiran was miraku la warto apa sadyane kelakon tasih mutan wurung aneng kutha Prabu Lingga ayo bangun negarane perang tanding guru Bisma jalan nenggone gotong royong nyambut gawe nyaman Karyomo Dewa Ayu pun kakang pameta lastro ya sing gingsul sing ngaturke Syekh Prawan menika wes bejane awak mami
puja puji kabeh padha jujur amarga yen jujur negarane makmur ngono dek kuwi ala ngono kuwi ngenteni tepuk tangan dhisik rasan dengek urung tepuk tangan do meneng wae ben. Atur suwun. Yuk kita putar dulu ada Imbangono Tresnaku bersama Kino Entertainment. Kino kawan-kawan parkir atau nuwun juragane sapi sedaya kemawon. Makasih ya. Matur nuwun ya, Mbah. Sehat-sehat sedaya ya Allah, panjang umur. Oh, nggih. Matur nuwun amin ya Allah, sehat-sehat. Asik boy. Bersama Blend Audio Sound System. Kawan-kawan SRGK Enterprise Indonesia. Pancen manis esemu gawe
Asuwun nyaket kalian temanten foto dokumentasi. Sumangga. Pancen manis esemu gawe
rame semuanya ya. Musik konco-konco Indonesia.
live streaming Bumi Langit Production, bisa dilihat seluruh dunia. Wos cinipta dadi pesti kabeh iki kudu dilampahi. Aku lan sliramu yakti seduluran Indo kakak. Niken enggak badikan enggak niken kali Jamila monggo jilbaban kali enggak nah boten. Nah, maksudnya tuane niken karo Jamila ngono lho. Udah bingung dan ngenger kabeh. Enggak golek ngenger. Marake bingung penonton. Dari Adonimas Dowo Wos cinipta dadi pesti kabeh iki kudu dilampahi. Sliramu yakti seduluran Indo